Halo, selamat pagi. Ketemu lagi dengan Le Ati bersama ibu-ibu. Nih lagi ada persiapan. Nyambi mah. Ini lagi ada persiapan. Mau ada acara nyewu Bapak Sudirman. Ini persiapannya mulai sekarang nih. Padahal acaranya besok ini. Ini udah mulai ngubah iwak. Angel iki ya. Gak apa-apa lah sepenting nyambung. Wis paham pemirsane Le Ati, nek Le Ati bahasane ngene iki. Wis mantep tenan iki. Ya. Tuh, iki guyub rukun iki tanggane saling membantu demi terlaksananya acara. Moga-moga lancar nggih. Iki besok mau sodakohan 1000 harinya Bapak Sudirman. Moga-moga melalui sodako ini Bapak Sudirman di sana ditempatkan yang baik di sisi Allah, diampuni segala dosanya. Amin. Nah, ini sekarang sudah mulai persiapannya. Tuh, halo Mbak Sima. Dadah. Dadah. Yo. Oh, nggih Pak Nardi monggo. Nggih mboten ngrencani, Pak. Monggo tuh iwake dicuci bersih nggih, Mas. Oh, nggih. Oh, persiapannya sudah mulai. Tuh lihat ke dalam yuk. Tuh. Assalamualaikum Bu. Tuh Mbak Simah kan. Kakak Mbak Simah lali aku. Tuh sudah mulai persiapan goreng krecek. Halo. Tuh Mbak Umi. Apa kabar? Tuh Mbah Nyar, Mak Nyar. Chef andalan Bejirjo, mantep. Aja petendengan ya. Iya. Iya. Tuh, Mbahnya iki chef tukang masak. Masakannya mantap, Mak Nyus jos. Seger tenan iki Mak Nyar iki. Halo Mak Nyar disapa Mak Nyar. Halo, biasane pinuk ngono Dek. Lagi fokus iki, lagi masak ngulek apa Mak? Ngulek bumbu sayang. Bumbu peyek. Khusus juga tukang masak iki. Wong wedok tukang masak le. Nggih. Lanang ya tukang macul. Oh, nggih betul Mak Nyar. Mak Nyar sudah persiapan bantu Mak Nyar untuk menyiapkan bumbu-bumbunya. Iya. Bumbu payek ya Mak Nyar ya. Iya. Wis mantep, ditunggu Mak Nyar bumbunya. Ya. Payeknya tak ngicipi lah Ati. Ya boleh. Mak Sam goreng peyek. Peyek krecek. Baby stres. Mak YouTuber yo ngene iki, Mak. Dongakno ya, Mak, muga-muga ngacir. Iki nek nang kampung iki nggon masake luas iki, enggak cuma satu lokasi. Sebelah juga ada lokasi lagi. Yuk kita lihat lokasi satunya lagi. Yuk, ya tuh udah persiapan nih. Yuk, angel iki, angel. Yuk, Mama. Oh, lihat lokasi satunya lagi. Satu lagi tuh, tempatnya di sini tuh. Tuh, halo Bu. Loh, udah kan? Tuh ayamnya sudah mulai direbus. Rebusannya pakai pawon, pakai kayu bakar, ben mantep sedep. Weh, Bu Mujun siap memasak. Jadi chef andalan nih, Nggo. Tuh, ayamnya sudah mulai direbus. Ini persiapan buat besok ini padahal. Jadi pengerjaannya dimulai dari sekarang. Benyora apa Mak? Benyora kecacalan. Pemirsane Le Ati wis paham nek Le Ati bahasane ngene iki. Angel pokoke. Tuh, ayamnya sudah dicuci bersih, lalu direbus. Cara wong kene ning ngarepe dialupi.
Wah, habis dialupin kok terus digoreng. Nah, besok baru dikasih bumbu. Ya, Pak Umi ya. Mbak Seh mulai bersih-bersih. Perkara kayak konten. Tuh, mantep tenan. Aku HP ku ora tau tak iseni. Oh, nggih. Iki gojoke dua lokasi ya, Bu Sus ya. Goreng. Oh, mau langsung digoreng, sing habis direbus, terus digoreng. Terus sudah disiapkan alat-alatnya karo Bu Sus. Bu Sus iki juga tukang masak, iki chef andalan juga iki ning desaku iki. Masakannya juga mantep, enak. Tengane tek pinggir. Iki nek nang kampung ngene iki nek ana acara guyub rukun saling membantu. Jadi biar terselesaikan dalam. Oh iya, karo Mbak nganu Mbak Pipi, Mbak Sipa ning omah iki yuk, dijikok yuk. Terima kasih Mbak Pipi. Tuh. Centolion kan dibahasa. Centolion. Kuah. Oh, Lion. Anggo plastik-plastik nek detek geni. Ora tahu. Iku tak nang gone mati lampu. Ini sudah mulai persiapannya. Yuk ditunggu lagi nanti. Yo mancing deh yo. Mancing gase. Lagi bungkusi krecek plus kerupuk. Tuh, Mbak Ran. Mbak Tri persiapan masak. Masak sayur asem ya Mbak Lastri ya. Sayur asem nggo sing makem sing nedonong kene. Ngel angel. Ngel. Ada iku kok terong pinter kaya wis. Dalem, Mbak. Pripun? Lagi nih ya, Le, Mak. Lagi nih ya. Lagi nih ya. Goreng-goreng ini kangen. Piye le, Mak? Goreng payek kayak ngono iku piye le, Mak? Piye wong jaren kok ki andalan kayak goreng payek ngene iki piye le, Mak? Tak susuk rapi. Iya ya, Mas. Sabar ya, Mas. Iki penggorengane urung anu, Mama, urung panas, Mama. Sabar ya, Mas. Oh, sing ikhlas ya, Mas. Iki penggorengannya urung lancar, Mama. Iya, kok nek karo lek ati dolanan ya, Mah ya. Oh. Angel iki kok. Angel. Oh iya ya, tuh. Makwar lagi nggawe apa jenenge serundeng. Lagi serundeng goreng krecek. Piye le, Mas? Ngomong apa? Pengen penggoreng anu, ganti wajahnya wae. Iya, iki elek iki wajahnya. Elek engko, Mas. Gak diseneni ya, Mas, oleh, Mas. Oh, nangis sampai dia. Sabar ya, Mas. Mah. Mama. Berarti sesena tak susuk lah. Ojo, Mas. Sabar ya, Mas. Gak apa-apa, Mas. Sabar ya, Mas. Oh ya, nek goreng payek aja emosinan, Mas. Jarene Maknyar kon muni ngono aku, Mas. Aja mbok susuk aku ya. Iku sing ngangken Maknyar. Oh, nek sing nyuwun diparingi, mbok ditawari sing ndok kendarat iku lho. Goreng lagi telur mung tawani tak. Oh, ngono nek Maknyar piye Maknyar delok ya Bos Iwah ngono nek piye jajal ya. Kasih mah galak kok ora kaya Banjar, Oh, ya. Angel iki engko. Maknyar kene nek sampe kena susuke mawah mbok lho ya, aku gak minum-minum lho ya. Tuh lagi bikin serondeng iki. Makwar ya serondeng tuh. Masih lanjut goreng kreceke. Lanjut. Masih lanjut. Lah piye le Mah? Tugas ya Mah, lek ati bagian penyutingan wae Mah. Oh iya kan tuh. Mangan ndek ngirim. Sapa ora apa sing iso mergato sing mangan lah. Oh betul. Iso mangan. Oh betul Makwar. Oh betul aku didukung.
Pak kok Sok Imron sapa jenenge Imron? Pak sapa wingi? Pak Mutarong. Iya, wingi Pak Mutarong. Oh, rame temen iki. Tuh banyak tetangga yang bantu. Guyub rukun saling membantu. Nek neng kampung kerukunannya luar biasa iki. Walaupun di rumah pekerjaannya banyak juga ditinggal. Bantu yang ada acara biar cepat terlaksana gantian. Pripun ya, Mah? Oh iya, Mah, padane angel iku. Weh, rame nemen ning kene. Weh. Rame. Oh. Halo, Bang. Ate. Rame nemen ning kene. Apa neh basi mah kae. Goreng payek wajane rewel. Wis kudu nesu wae iki wong iki. Kudu nesu wae judule iki. Untung lek ate ora diantem susuk. Aja ya Mah, balanan ya Mah. Angel iki. Angel iki. Ora jajan. Angel iki. Angel iki. Aja nesu Mama, sing sabar. Jare Maknyar kaya ngono. Oh. Kandhane kok. Oh. Kandhane kok. Nah. Tambahnya kok ketok kasar iki selalu. Oh elah, ngene cah promo cah. Oh, Wis. sudah siap racikan sayur aseme nggo sing nang kene do makan siang. Wis pokok nang kene iki seger tenan pokoke. Guyub rukun saling membantu. Wis mantep tenan. Buhar kok serius men kok Buhar. Rame nemen iki kene iki. Angel iki wis. Angel. Bumbu sayur asemnya sudah mulai siap. Ya siap. Wih, bener-bener resep andalan tenan Maknyar ini. Jalan. Di sini ada Maknyar, di sana ada Maknyar. Wih, Maknyar kan artis. Mana-mana ada. Pokoknya Maknyar ini serba bisa iki wong iki. Oh. Apa neh leh Mah, kowe kok ribet dhewe leh Mah. Bang, tenang bang. Jadi kok bang. Kowe lho apa ya Mah, kok ribet dhewe leh Mah. Iki lho Mah, wajane kantil Mah. Gampang aja sesuk kok. Wajane sing elek paling Mah. Grogi. Iya. Di sana apik kok. Karena wajane lek. Oh, ser, halus ngono cah. Ser, halus ngono cah. Wih, mantap loh, goreng payeke. Dagingnya di situ ora gelem coplok. Iya, sabar ya Mah ya. Wis kangen. Ati sesuk ora tak sotek terus tak watek. Gini ya lah Mah, gue hiburan kowe Mah kan gak nesu. Yang penting aku aja mbak antem susuk ya Mah. Kadang gak tau mendiri sana. Yang penting aja nesu Mah. Tuh, siapa sudah siap? Ya. Biasanya aku doang. Ditunggu iki Maknyar sayur aseme gedang mateng. Kalau kenyoteng arep wangi kan. Weh, yo. Mbak Tri ada sayur asem batuke ikan asin. Weh, mantep ikan asine. Seger. Oh, disawisi ikan asin, sayur asem, mantep seger karo goreng tempe. Karo nyambel sambel tomat. Maknyar seger. Pokoknya sing masak Maknyar. Wes, mantep pokoknya Maknyar iki. Masakane jos. Mantep
Ngir mara tuwa. Weh, nah. Angel nah. Sigar dadi loro. Loro awake nggo ora ana dodong bareng. Oh iya. Ora kene. Mek dodong piye? Asem bareng. Enek asem wis Dik. Oh iya wis ana aseme. Tuh, persiapan nyayur asem. Jangan asem ya. Nggo ning kene. Iya. Ku Mbak Faika kreceke wis siap. Oh iya, kerupuknya belum, ditunggu. Tuh, Buana datang bantu lagi. Monggo Buana derek gabung. Nah, enak nambah simah nah. Oh iya. Nah, iki tak ayo nah. Weh. Tak lho nah. Nambah, ya. Apa? Bayang weh. Wis tambah ya, Mbak Tri. Saya ditimbang lho. Presiden. Yo. Asisten. Asisten. Lah kok ora karo ngapa Adenya ora kenapa diluar asisten. Arsitek sapa? Ora duwe asisten kok. Apa iku lemaknya aku ora nyambung Lah wae. iya iku lho, masa karo ngapel iku gudeg-gudeg kon wis ndang makan. Ngono, pas dipangan dhewe dadi asal-asal ngono. Kok ya ora jos no, Cah. Engko ya Asisten. wis kulino masak ane maknyar enak bukan asal-asalan maknyar ora ngarah gelem. Aku ya wis masak kowe dhewe. Kok ya gak jos, kok ya gak masakane ala maknyar neh kok. Iya. Ada nih banyak nih. Ulekannya pakai manual, pakai mantep. Kalau dilakuin Tuh, wis ayu no kok Mama. Loh, goreng tempe Mama. Ganti ke merokokan. Judulnya goreng tempe saiki. Nek cerewet ku paling banyu. Iya lah, Mas. Paling banyu. Nggo apa? Kok sama lek lagi. Angel. Gini oleh Mas tangan gini oleh Mas. Oh, ngono. Lek atik biasa nek kendaraan wis ngene iki rupane. Oh, wis siap, sayure wis siap. Jos ger tenan iki kok. Sing nyayur sapa iki kok? Aku. Oh, ngono wis tenang wae, gampang, bisa diatur. Wis. Wis. Ditunggu nggih maknyar masaknya besok nggih. Besok ketemu lagi nggih. Oh iya. Nggih, ketemu lagi. Oh, ngono. Nggih, ketemu lagi nggih maknyar besok di channel Lati berikutnya. Assalamualaikum.